Kek ngonten-ngonten barang idene apa? Asu meneng-menengan tok ngono kuwi. Mangan udut rumangsane lho. Mateng to. Aku kadangi nek wis awan ngene iki to, Pakde. Mau isuk lho udek akeh, metu kabeh terus. Wah, wayah awan ngene iki wayah jam ora ngide dhewe. Ngene iki wayah jam leren kudune aku. Tai kakan alasan tok. Posisine awan iki ketoke aku ora ngono ide. Mbuh ya andung iki. Cocote tak pikir iki kuwi bareng nguntal ana ide. Nguntal udut ndase. Waduh. Aku awan betange turu Mas ae. Nah, Lepon sego. aku kebon. Durung. Aku yo ora duwe doblas. Udut udah. Lah sampean dhewe idene apa? Lho, kene kok. Piye? Aku mau isuk wis ana ide. Isuk apa mau bengi? Mau isuk. Nek mau bengi iki ideku karo bojoku. Isuk mau lho aku tangi turu melek moto ki aku wis ana ide. Badang ndelok raimu ki malah mangan sakmono akeh dadi ideku ilangi. Renggong. Aku pikiran mangun desaku wis. Mangun ndelok kowe iki aku sampean. Sok. Bocah muji iki piye iki? Cir. Golek ide lho nggo konten. Lho jek neruske film Mas. Film apa meneh? Film mbek golek ide-ide ngono lho, malah ketemune kok malah tobrut ya dadi sange ya kuwi. Bajirat. Sijine uteke kimpet, sijine teke untalan, sijine tangi turu. Kan sing cetok baji. Dadi ora ada ide. Posisine ketemu malah sange kok. Lha kok berarti posisine iki sange malah. Cocote malah sange piye to ki? Kon iki malah sange bocahmu siji. Ngaceng ora ta iki. Budget iki lanang kabeh lho, Des. Heeh lho. Minggat wae no, langsung malah lanang kabeh ngene wis sange. Tak tinggal sik wis. Tak iso golek ide aku kok yo pikiranku malah sange to iya sih. Lha kemane di men gitik. Balik to gitik kok men. Iki ra gitik yo. Uteke yo ra iso mikir iki. Tinggal sik. Masuk pekok. Jim, kowe kan koncone kecil itu. Lah kok iso opo dipacar wong iki kok main gitik. Aku ngerti, omahe dekne iki ngarepe iki ana alas, Des. Wit gedang iki akeh. Aku tau nang yo, wit gedang iki do bolong kok. Berarti gitik wit gedang kok. Oh ya, Oh.